kowe kaget anjlok ning arepe bapak nganti merinding awakku. Rama kundur mboten, Rama Kyai kundur mboten, baliku yen wis wurung Bratayuda. Nah ngaten kula ingkang kedah meksa. Wah, bayi wani karo wong gerang. Gadot, Gadot, wah Gadot, Gadot, Gadot Caijan. Cemplungke blumbang manten. Wah, petu agecek kok. Apa boten? Wah, aja dhuwur-dhuwur. Wah, ngerti Gadot. Aja dhuwur-dhuwur, medun. Medun. Lah mboten. Emot Purwoduksina mboten lajeng kula dunke. Aduh, Caidan tak pecah siramu. Gadot, yo wis ora iso mecah.